Sumimpet telenge kalbu kabukane taring saking layap liya pengah pindah posating suping rasa gujreng iblis laknat sugih kendel bondoani kowe Gus yo kene kowe maksud jiwa manting raga ayo jugara sumingkir yen kowe ora gelem sumingkir bakal tak kemah dadi tadah kala mangsaku kowe ayo waduh ayo kowe ape semet sedina
dina ping pira kowe? Ayo. Musuhmu dudu sapa-sapa ya iki. Kowe tak ganggu ora sida semedi. Cilup. Bah. Cilup. Bah. Loh, mecicil mata lu. Waduh. Waduh. Aduh. Aduh. Awakku rasane meriang. Awakku rasane adem panas. Wis munggah dhuwure ora umum. Ijeh kudianan. Wah, wah, wah. Papan dunungku iki ana sing ganggu iki mesti. Cilaka, cilaka. Wah, wah, waduh. Loh. Weh, weh. Lah kok ana wong begegek semene gedene iki. Lah kok wong kok rupane abang kabeh. Ya iki ya kowe iki. Wis wani-wanine ganggu papan dunung kowe. Musuhmu dudu sapa-sapa. Ya iki lho gada sing sakmene gedene kowe. Yo, tampan ana gada iki. Ya. Lho. Ora apa-apa. Kowe ancen urung tak idungi arek. 1 2 ya. Enteni kene Kang aku tak undang kang dadi apa kowe. Kok ganti kok? Oe. Sajak iki ana menungso arep jajal. Jajal karo Jim iki. Weh. Ya kok arep ngetokno jaduke. Endi iki menungsane? Weh. Lah iki apa iki? Bus. Kowe kena sumbar. Kowe digodha karo adikku sing sakmono gedene ora apa-apa kowe. Nang musuhmu dudu sapa-sapa iki lho kangane. Nek kowe wani iki lho adep ana bodhel sing sakmene gedene kowe. Ayo juing-juing dagingmu tak titili sithik-sithik tak pangan dadi apa kowe. Ayo. Ayo. Pisan kas Gus. Waduh. Waduh. Kalah aku.
Menungso, menungso. Kowe kok wanine ngobong menyan kowe. Kowe arep jajal karo golongane jim kowe. Apa njaluk diuyoi iki? Menyanem iki kowe. Ayo, uyoi. Loh, lelah awak ngene. Waduh. Sadurunge aku munggah ing sanggar pamujan, sliramu tak peling, aja nganti cedhak-cedhak ana ing papan panembah. Nanging yo kene teh nggonku mempen semedi durung rampung. Wis sugih kendel bondowani jugarke marang nggonku semedi. Tenane ana iki. Kanjeng Dipati Tunggulwulo. Saderengipun kula nyuwun pangapunten ngantos kula wantun minggah ing sanggar pamujan ya jugaraken ageng pendhanan bismi. Kanjeng estunipun wonten aktor ing kedah kula jaken ngersanipun Kanjeng Dipati Tunggulwulo. Kanjeng matur apa Katuran Brix Wini sepuh ing panarukan. Nggih, Sang Resi badhe sowan ngabiyantanipun Kanjeng Dipati. Bapak Siwalang Sungsang Leres bakal pengen ketemu kelawanan. kados ngaten Ji. Nek ngono enggal diaturi rawuh. Ngestaken dawuh Kanjeng. Sampun kula tampi mugi ndadosaken teguh yuwana kula saklaminipun kula nyepeng pusarane kadir wonten ing Kabupaten Ningrat. Lakuku saing bejagung tumapak ing pengaruh. Kaya ninggal bayu sak pinggiring benawang. Kenging napa kados ngaten? Rumangsa suk-sukan atiku. Mergo aku suwe ora ngadep. Oh, nggih. Kula satemaku jumangkah sukuku. Kapesa aku ngadep salajan aku wong tuwa. Ning kok kula kanggo tuwak dijeke barang kang dunung. Nanging nur sewu. Saparawipun Bapak Siwalang Sungsang sak lebeting manah tondo tuwa rasa tak. Napa sebabipun kok mentas kemawon
kula mempun semeti minta kepadang marang Gusti Kang Moh Agung. Jalaran wonten ing Kabupaten Penarokan Kabah perintah ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggono ing Bintara Demak. Nanging menika sampun tigang rambahan kula boten sowan wonten ing Bintara Demak. Saben-saben kula njangkahaken suku kula tumuju wonten ing Demak Bintara. Bapak Siwa langsung sang nyandhek lekas kula. Mila saking menika guru menapa ingkang dipun kersakaken dening kula badhe sowan wonten ing Demak Bintara boten pun parah. Singling penggalih panjenengan kula ya bareng keluar. Mbok menawi wonten bubunane memanah. Kula ya bareng madhahaken swasana wonten ing negari Penarukan sareng penggalih panjenengan. Menapa to darunanipun? Dika bali sowan ing Demak Bintara kula candhek lekas panjenengan. Kula pamit. Kesalipun dengan boten stabrak rasa. Ben boten suksukan manah panjenengan. Mriku sambatipun dan kapribaden panjenengan. Nek Mas Dipati Tunggul Wulung badhe kaos putih wonten Demak. Muspra Tenpo Pindho Nyai Samudra. Kowe pinangka dadi pasien yo, Teh. Oh iya, kestaken. Aku tak blakake lakon sesekaru. Lumagaken. Rikala Demak dari wujud Utaraja. Tasih wujud alas Blakawangi. Mriku wonten lampan Raden Kasan Ngejowo. Sinten to Raden Kasan? Raden Kasan menika putra dalem Sang Prabu Brawijaya Kertapumi. Nggih, Brawijaya Pamungkas. Nek dewasane Kasan dipun gula wentah Adipati Palembang. Adipati Haryata. Ngersa dalem kan sinuwun Prabu Brawijaya napa sowane si Kasan. Nek sowane Kasan wis beda karo kawula ing Majapahit. Sandang panganggone ora beda karo dewan umum. Mergo sadurunge Kasan Jumangkah ing Majapahit diampilke ing ampil. Nganti dipek ninggalke agem-ageman ing Palembang, ya ninggalke agem-ageman ing Majapahit. Ning ngersa dalem kang sinuwun Ratu Gombinatara Wicaksana berbudi bawa lekana. Kasan diwenehi bumi Blagawangi supaya madhepok ing Blagawangi satemah kababat. Dadi kula aja dukuhan kula gare butuh Bintara. Saya dadi kula Bintara. Kasan kaslak barang kamu kesusu malah enggal muluk dirajongi dening para dewaning ulama, para wali. Nganti mati karo dipa jejuluk Sultan Babak Patah Jimbo Ningkrap panetep panata agama Ratu Islam sepisan. Ngersa dalem ingkang sinuwun utusan kawula Pangeran Buntara. Buntara nak yenake jalan orane Kasan nggone adep negara ing Demak. Buntara utawa ing Blagawangi kuwi. Pangeran Buntara Ramalelu dawuh ingkang laka ya Sang Prabu Brawijaya. Malah Buntara kapelut tembung kang alus pindha budu pinusul. Satemah Buntara ngrasuk Islam. Ninggalake budayane ing Majapahit. Sang Prabu Brawijaya mirip yen kadange ya Buntara manunggal nyawiji ana ing Demak. Utusan Adipati Terung ya Adipati Pecatondo.
Senopati Tunggayuda. Nggih. Perangi wengis. Perangi kejep. Ditulis nganggo tinta emas, mesti perang. Sing menang dadi pindhang, sing kalah dadi emas. Oke pangorbanan sing tanpa winatos. Adipati Terong ya pecandra gugur ing medan loko. Senopati Tunggayuda sabela patine Adipati Pecatondo. Uga mati dadi sulame bumi. Nggih. Napa sebabipun kula mboten keparake sampeyan sowan ing sapa putra Tunggayuda? Tunggayuda niki bapak sampeyan. Bapak bodhek bapak. Saman diweni bumi ing penaruhan, diweni kamoken, butuhe berangu, nggih patine tiyang sepuh. Patine bapak sampeyan ora kena stroke, ora kena kencing manis, ning patine bapak sampeyan dirajang-rajang kaya dene brandang, diiris-iris kaya dene iblis, kalian tiyang Demak. Kula niki wong tuwa, mboten dadi tumbak cucukan mboten. Nek ngomong bloko panane. Nek dikolunggo jiklan sira tumpang, ateges mukti sampeyan, anjek-anjek panggil yang sepuh jenengan. Rene sampean tigang pisolan mboten suwe. Mesti dadi main ora Adipati Pancak. Trenggana utusan Senopati saking Demak Bintoro. Lha toto-toto, sadurunge mulyang Jumangkat. Betapeng prajurit sakutipun wonten. Ampun dasar. Kula tak sumingkir langkul. Monggo. Oh, wonten tamu Kanjeng. Monggo, monggo. Kabupaten Penarokan sakrawuhipun Adipati Tunggayuda ngatraken bekti mugi kunjung kula tampi mugi dawah sesami-sami. Kanjeng Adipati Tunggayuda. Nggih kados pundi? Saderengipun kula nyuwun pangaksaminipun menawi kula sampun kumawani miyak dhateng sagunging para nayaka ingkang nembe kemawon sami sinuwaka wonten ing Kabupaten Penarokan. Nggih, boten dados napa. Estunipun anggen kula minggah wonten ing Kabupaten Penarokan. Kranten mundhi dawuh saking ngersa dalem Kanjeng Sultan Trenggana ing Demak Bintoro. Supados nanjahaken perkawis boten suwanipun Kanjeng Adipati Tunggayuda wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Nggih. Katuran pirsa napa ta sebabipun Adipati Tunggayuda boten sowan wonten ing Demak Bintoro ngersanipun Kanjeng Sultan Trenggana. Katuran wiwit pedal sak menika kula balela ing Demak Bintoro balela. Mesti kemawon wonten pundheripun perkawis. Panjenipun wonten ngantos panjenengan ngendika balela saking Demak Bintoro. Lajeng menapa ingkang dados daranipun Kanjeng? Darunanipun nggih perkaranipun kula badhe ngudita sedaning Rama Senopati Tunggayuda ingkang sampun mensedani tiyang Demak Bintoro. Dados menika perkawis. Nggih, Kanjeng Adipati Tunggayuda. Pripun? Tuleres menawi panjenengan menika satunggaling putra ingkang tansah sedya bekti dhateng dawuhipun tiyang sepuh. Nanging katuran pirsa Kanjeng, pripun? Menawi kalampah panjenengan menika balela nguwalaken pemerintahan saking Kasultanan Demak Bintoro. Menapa panjenengan boten ngeman dhateng sedaya para kawula
ing Kabupaten Penarukan Kanjeng Prabu. Serbasuki mawa Prabeya. Basukinipun kula saged ngudita sedaning Rama Tunggal Yuda. Prabiyanipun sedaya para prajurit ingkang dados pangorbanan. Dados sedaya kala sampun dados anteping tekad. Nggih. Sowan kula wonten ing Kabupaten Penarukan. Menika pindhanipun duta pamungkas. Menawi saya di Kanjeng Dipati boten kersa sowan wonten ing Rak Bintoro. Pramila wekdal sak menika badhe kula praosa panjenengan. Oh, keklaran kowe